Ayo. Cepet. Demak iku lho kadang aneh Mas. Nah, kebalik, Pak. Balik lho, Pak. Ora apa-apa, balik tak orono. Niki lho. Wes kan. Pon ngoten mawon. Mangga sami mawon. Kene padha. Sudah roe. Ya jadi mek. Betul. 42. Anu, Pak. Dereng kranjange. Engko paling adoh sampean mendhet pundi, Mas? Di luar kota, Pak, sing lebih. Tekan Kadang nek riye kadang Krisa Ngadirojo meh dugi wedi pas dung larang pitik ya. nggih mboten kelarang pitik, tapi pitik Dilempar. niku nggih. Kadang pitik samudra kathah medal malah kadang. Regane kaya kados nyepaki bodho ngoten niku kan kandange piyambak ditahan kayak sing mendete luar yen. Kan nek wayar bodho Nggih konsep ngono kae Pak Joko. dalam Konsep Pak Joko iki nggih, ya aku dhewe iki ya pripun iki? Ya seneng-seneng susah. Mergane ya aku ke senengku nek wayar bodho cedhak kan ngoten. Kok nek wayar sadurunge bodho kan Jumate mboten menapa kan. lho kuwi ngadeg saya tadi lho. Pun mboten ana apa. Kul. 42 pas. Kode rumahmu berarti Mbak. Pun 3 kiloan nek lanang kabeh. Umur pinten iki 39. Sing hitungane nggih sae niki malah hitungane kandang. Nek sing koko demen nggih ngatos umur 40 pinten ngoten ya. Ini aku Jong. gara-gara emang lebar termasuk aku. Jadi pitik umur bar medhek sekam ngono iki biasane ki rutin tak semprot malah ora tak semproti kan akhirnya amoniak munggah nek yang pernapasan. Ya kuwi Mas rada Pas Jawa to? iya Mas pas hujan iki. Pas udan ana angin aja nih. Ora tak obati tak duluan semprot iki Mas. DPU kuwi. Nggih. Yo alah silahkan. Yo kok silahkan iki gonreng ning. Alas. Nek kenal kopi lek. Nanti sedih pula kaya mbuh. Kuwi makane lagi gombal angin. Lonyor deh. Bensin. Bar bapakne teko ki langsung ngrangkul. Kena kenal pot. Pancen bapakne mawon kula candol ke. Gampang kok kasih. Ya ngocot. Alah 42,5. Nggih. Misal gentengan ya. Ya 42. Nanti roto tekan kono ya. Mesine wis terpiro Mas. Ya dintek sedina ana aku malah seneng. Cocok. Oh, sing badhe mriki sinten? Dalam Sing badhe mriki sinten, Pak? tulaan. Tulaan. Pak Pardi napa Pak? So sinten ngono Bang? Kok Riki sinten? Setri nang telun kula niku. Oh, Sedri. Sapa makin situ? Lihat gini gua Pak Iyat. Wah, lah Pak Iyat lah Bang.
makan saya. Makan kan. 42. Harus diangkat. Berung wae kan. Harus diangkat karo Pak. Imbang saya sepeda. Padahal ora milih. Nggih rata demake ayame nggih. Sae mboten. Niki 20 Pak, nggih mulai 20. Nggih. Niki 20 Nggih. wis mulai. Wis meneng. Oh, pewadone PPL. Lah masang kipas ini koyo ngono. Jalan mana? Ya karepe kan ngele ala wis kadung kaya ngene. Maksudnya saya ku enak Mas Bang. Lah kok Pak didapet to ora? Oh, nak ngerti dapet mesti padune wae ora bakal wong wis ngerti nek aku. Lah nek asine kudune ora metu angine wae kesedot ta niku nggih. Lebar angine asine. Ukuran dan Nggih. kadung ae. Sing arep dadal kesedot rono to niku nggih. Iki nang meraja. Nggih. Tunggang mon. Pon. Yo naik. Nek swidak nek iki. Swidak loro. Jajal. Buatan. Nang 58 nek cara ngatek. Oke. Oh, iya. Ora ngatek. 55. 56. Oh, 56. 50 kurang kita. Nggih. Abet, Pak. Wah, Pak kok Ukur swidak ora ta? Nggih 56. 20. Melayu ora lho.